Sus bos. Menora kadowen melas. Ndak pundi katayu pada tindak pundi. Boten pundi-pundi Mas Rian. Ngati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Lagi sangone iki. Dewean opo ora wedi. Boten Mas Rian. Timbang anggur kula purun ngancani. Gelar rasana Mas alias kebetulan. Belanjaan kata roda kabeh. Abot tenan dek. Yen turun Mas enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opai. Opai apa dek? Jangan sengkok kopi teh susu milih sing di Mas. Wong lekan kelek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Ampun deleng Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae. Prawan rondo anggapku rapatek penting. Nenge Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting aja sumai semedian rondo dijamin komplit. Alah dek, tenan to dek. Ayo Bapak berpakai baju pink sudah menggelorot duit ya. Aduh. Ayo sini Pak dek. Om ayo anggonya asal asik. Suwun Pak dek. Pak D mau nyanyi Pak D? Mau nyanyi? Badan. Terima kasih. Ayo Om Rian sikat. Tindak pundi Cak Ayu pada tindak pundi. Hati ngaren tindak wae Terima ora kasih. numpak taksi. Dewean opo ora wedi. Timbang anggur pura-purun ngancani. Goyang lagi Om. Kelarasan Mas alias kebetulan. Belanja nekat Suwun roda bos. kabangetan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opai. Tenan to dek. Ya temenane Mas ajeluke Mas. Alah. Ayo Om Rian. Eto bel wong lekan kelek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Ayo Bapak. Anawan lunga blonjo ning pasar paing. Mas Kawan ron pisan kas. anggap rapatek pen. Terima kasih Bapak lancar rezeki Suwun, berkabar suwun, selalu. Tuku gelang apa anting-anting Josumai senadyan rondo dijamin komplit. Takul lepas kom, takul lepas kom, takul pas kom. Ja retak tumpang, retak tak, ja retak tak, ja. Oh wes. Ja. Wis Mas Ari melek. Jos.
Mas. Oke.